Sasagio. Deng, jujur aku isi sayang merko kelangan kue singrat tau kuyon bebarengan. Balik mana poenak lah sambil nunggu buka gini ki. Cerita-cerita sik gini ki poenak. Tak omongi, tak kandani. Sing cilik gede sedengan kucil merkecil gak jelas aja nih ngono iku lah pokoke kabeh ngene iki cerita ya cerita tentang Indonesia sing akeh keberagaman kudune wong-wong iki ya prihatin ngono iku lho akeh sing wong sing benci siji benci liyane dikandani pengku iku apa ya wis ikulah pokoke ngeyel ya kan. Bahwasannya enak bedo-bedo, setiap orang itu bedo kok ya pengen diseragamnya gitu. Aturannya siapa sih ini? Kau bikin dua hak, bedo-bedo. Orang kembarai bedo kok pengen podo. Kandani ngwayel gitu. Oke. Nah ini ki, kau enak sambil parian ini ki. Setuju apa ora? Wes setuju wes pokoknya wes. Nek gak setuju, setuju apa pokoknya. Oke. Wong-wong geger pengin golek bener dhewe padahal luweh api diselesekno kepala dingin kita kabeh sebagai rakyat Indonesia nyontohno anak muda sebagai perawat bangsa weh jen poenak suaraku tenan poenak pol-polan ngene iki aduh ini iki ya kandani, penaan beda itu pewenak akeh keberagaman wong ilmu pengetahuan yang beda-beda wong biologi itu ya sedih sih, pemanik matematika sedih pol makanya beda, warna apa meneh nek warna putih, dikei warna putih kayak pocong kabeh, gelem poy ini ra gelem ya wis, aku ya podo ra gelem weh makanya jenenge pelangi ku indah lek beda warna, akeh warna indah warna, indah pelangi lek warna siji malah kok paido dikandani enak sing beda podo kaya pelangi menghiasi hidupmu ya toh, kabeh golek pelangi kabeh go podo golek pelangi tapi kok yo aneh lek nang tataran menungso ngene iki kok ya akeh sing ora gelem ngono lek beda pengin podo pengin ayo A ora oleh B karep iki piye jan ora masuk sedih cah ngene iki kabeh kok podo menangi dhewe ora ngerti piye anane wis pengin beneri dhewe kowe iki piye to jan jarene awak dhewe seduluran kekancan beda titik kok paido karamu iki lho piye to hah aduh nyanyi poena ini iki kole piting nang sekoro malah golek tombo ayo dulur kabeh podo moro jalin silaturahmi Joko ke konco. Wah, ngono lho. Diomongi ra ngateke. Ngerti apa ora? Wow. Diomongi. Amazing. Aduh, ngene iki. Gitu-gitu nih. Aduh, biung. Ndelo arek enom. Garuk krono gatel daripada bingung mikir weteng tembung mendingan gawe seduluran sing kentel kaya indomilek kaya frisian flag lah gitu tuh
acara ide dedes. Lanjut. Ayu gandeng iku relatif, sing penting ayo awak dhewe kumpul. Jarene kumpul ra kumpul, jenenge kumpul iku pokok kumpul, madang ra madang sing penting kumpul. Pas seduluran dijogo, jenenge wong Jawa yang ngene iki, penak ra penak disunggi bareng podo kabeh enak pahit. Wow. Yang ini iki jenenge wong Jawa, pokok awak dhewe kumpul jalin pas seduluran, ora lanang ora wedok, ora cilik ora gede, sing penting kabeh podo nglumpuk ya, jabat tangan dame penak. Penak to jamanku. Lah wis enom ya. Wis gak apa-apa ya kan. Ya mari ndelok realitane kayak ngono. Saiki nang medsos nggare geger ae. Akeh sing bully kene, akeh sing bully kono. Kok yo pengen padha bener dhewe ngono lho padha kaya mau. Ya ta. Ya wis nek salah ya dielingne, ora ngelokne ya ta. Jenenge dulur padha menungso, ali bin Abi Thalib pengen ngomong ya kan. Lek awak dhewe gak seduluran podo iman, ya awak dhewe seduluran podo kemanusiaan, podo menungsone awak dhewe ya sedulur ya kan. Ya nek salah dielingke ya to. Rasane ndelok medsos akeh sing rame, ngelokne kene, ngelokne kae. Enakan kumpul ya to, podo rame-rame daripada ngelokno kene guyon wae. Wow, sungguh luar biasa. Kumpul iki pawe enak paling penak. Diandani kowe kene ning kono awake dhewe guyonan, parekan bareng ini iki. Syahdu, pemane aku ndelok kae ya ta. Syahdu tenan. Dedes. Tangi-tangi ora mikir konflik, ora mikir apa. Ilere neng bantal, ya tak mikir, yesku ilah, ya kan? Tangi turu iler telecen, penak to urep guyup, akeh guyonan, ora mikir konflik, gawe kekeran. Konflik tanpa kekerasan sing diidamkan. Ya terus ngene kan ani. Nek ana konflik ya diselesaikan dengan kepala dingin. Ya kan? Kudu kepala sing dikei es. Bre. Ya kan? Iya to, dikandani. Kandane nek ngene iki diomongne bareng-bareng, golek solusi sing solutif ngono lho. Sing golek solusi bareng, diomongke kepenak, salah siji ngalah, siji ngalah. Ya ora padha menangi dhewe, lek padha menangi dhewe. Ya ngene iki lho. Tepuk tangan. Ana unine. Aji. Diomong. Aji. Ses. Ini ki mari ngono ketemu ya kan. Ambek sapa wae ngene iki? Apa meneh ambek adik ya kan. Tamtu nopo mboten dek cerita perdamaian. Kabeh guyu bareng saling jaga seduluran. Menghargai sing beda keyakinan. Bungah ning ati senyume girang. Ya kan? Diomongi meski beda keyakinan, beda pendapat, awak dhewe sik seduluran. Podo bungah ning ati, podo guyon, podo tentrem. Guyune sing banter. Guyu sing banter. Ya sing banter sing. Ambek ini lho. Lah. Kowe nek kowe ra manut apa sing tak omongne mau, ya kan? Tak colokne iki lho. Irungmu tak colok ngene. Colok-colokno irungmu. Ben delep ne kene. Gawe colokan listrik, colokan listrik lho. Colokan listrik dicep-cep ne kene. Cek strom ngono. Guyon rek ngono, guyon iki. Ora. Rawani aku. Penan dedes. Teng jujur aku isih sayang, mergo kelangan
kowe sing ra tau guyon bebarengan. Yes, ngono iku lho, ra tau guyon bareng malah rumah itu terus kini-kini tak ceritani sempo enak lungguh bareng ya tak kayak mau aku isi sayang berkuk kehilangan jadi kehilangan gue lah ya gendeng guys kayak rene tak ceritani. Nah di akhir video ini aku ngejak konco-konco kabeh seduluranku kabeh sing umat manusia khususnya di Indonesia ya kan khususnya di dunia sisan sih kabeh pokoknya lek awak dhewe ya wis toleransi ngene iki sing penting guyub rukun ya to nerima apa enake sing beda-beda ya wis ben beda sing penting awak dhewe bareng-bareng bangun Indonesia ngene iki lho. Nasehat iki wis ya wis sing terakhir iki lho sing terakhir iki wis pokoke awak dhewe iki ngumpul lek ana salah paham ya dijelasno ambek sing bersangkutan aja nang wong liya nek nang wong liya engko dadi gibah ya ta ya ta diomongi kok wis pokoke diselesaikan dengan baik-baik konflik iku tanpa kekerasan ngomong api-api awak dhewe seduluran ya ta wis pokoke ben amriyeh awak dhewe iki jalan bareng mlaku bareng guyub rukun gotong royong jalani apa sing enek lek ning enek ya diwehna nek ra enek tetep kumpul kok okay. Matur nuwun sanget kabeh kanca sing delok lek pengin guyu wae lek sedih kene tak ceritane jaman biyen sing guyub rukun. Oke. Okay. Bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutuk ngaji ya.